Wis to, paling bener iki pancen golek duit, mangan sing akeh, jajan, jalan-jalan, karo menikmati urip. Sekirane ora marai mlebu swarga wis ora usah dipikir nemen-nemen marai mumet. Soale menungso kuwi biasane mikire kebanteren, terus mengko sambat urip iki kok rasane kudu dipikir bendino terus to ya. Golek duit dipikir, masa depan dipikir, omongane wong dipikir. Bahkan sing durung kedadean ki wis dipikir. Sing wis kedadian malah diulang-ulangi ning pikiran. Akhirnya apa mumet dhewe to. Padahal sakjane urip kuwi lho sederhana. Yen saiki isih iso tangi, isih iso golek duit, isih iso golek rezeki, isih iso mangan enak, isih iso tuku kopi, isih iso jajan sing disenengi, lan isih iso guyu karo wong-wong sing disayangi. Yo wis dinikmati dhisik. Ora kabeh kudu mbok pikir nemen-nemen. Awake dhewe iki kerep banget urip nggo standare wong liya. Wong liyane wis tuku omah, awake dhewe dadi kepikiran. Wong liyane wis nikah, awake dhewe krasa ketinggalan. Wong liyane wis sukses, awake dhewe malah krasa uripe ra ono hasile. Wong liya liburan, awake dhewe mung iso ndelok story, akhire ngenes. Terus akhire sambat, "Kenapa ya uripku kok ngene-ngene wae?" Loh to, sapa sing ngomong uripmu iki kudu padha karo uripe wong liya ki sapa? Ora ono. Kowe duwe dalanmu dhewe, rezekimu duwe wektune dhewe, uripmu ya uripmu. Dadi ora perlu saben dina bandingke bab siji uripmu sing ora iso dibandingke karo bab 10 wong liya. Lah kadang awake dhewe iki terlalu serius menjalani hidup. Esuk kerja, rino golek duit, sore mikir kerjaan karo duit, bengi mikir masa depan. Lho wis tekan kasur iki lho, otak malah lembur. Wayahe mapan turu tapi pikiran malah gentayangan. Mikir sesok piye, bulan ngarep piye, duite cukup apa ora, terus nek gagal kepiye, nek ora sukses piye. Lah nek ngono terus kapan menikmati uripe? Kapan mangan kanthi pikiran tenang? Kapan ngopi tanpa mikir apa-apa? Terus kapan jajan tanpa rasa bersalah? Terus kapan awakmu iso lungguh santai lan ngomong, "Alhamdulillah ya Allah, ternyata uripku isih apik." Aku ora ngomong kowe kudu males lo ya, ora. Golek duit tetep penting. Nabung karo noto masa depan ya tetep penting. Nanging ojo nganti kabeh kuwi gawe kowe lali carane menikmati urip. Soale ketenangan ati kuwi yo penting, istirahat kuwi yo penting, menikmati dino iki yo penting. Amarga ora ono sing jamin awakmu bakal terus duwe kesempatan kanggo ngrasake momen iki. Dadi wis paling bener iki golek duit sak mampumu. Yen entuk rezeki syukuri, yen iso nabung ya ditabung, yen iso bantu ya bantu. Nanging nek wis wayahe menikmati ya menikmati. Mangan sing enak, jajan sing disenengi, ngopi, mlaku-mlaku, liburan nek ono rezekine, guyu, seneng-seneng, ora perlu nunggu dadi sugih dhisik nembe bahagia. Amarga nek nunggu kabeh sempurna, iso wae bahagiamu malah ora teko-teko. Lan siji maneh, ora kabeh perkara kuwi kudu mbok dadekke serius. Ana omongan wong sing cukup dirungokke, ora perlu dimasukke ati. Ono masalah sing cukup diselesaikno, tapi ora perlu dipikir nganti turu ora nyenyak. Ono wong sing ora seneng karo awakmu, ya wis, ora kabeh kudu wong seneng karo awakmu. Misale ono sing salah paham karo awakmu, ya wis, ora kabeh salah paham kudu diluruske. Ono sing ngomong elek tentang awakmu, ya wis, sing penting awakmu ngerti sapa awakmu. Mergo yen saben omongane wong mbok pikirke, pikiranmu mesti ora bakal duwe wektu kanggo istirahat. Urip iki ora usah digawe lomba, ora kudu cepet-cepet, ora kudu mbuktekke awakmu marang kabeh wong. Sing penting dino iki luwih apik daripada dino wingi. Dino iki isih iso mangan, isih iso guyu, isih iso nyambut gawe, isih iso ngucap syukur. Wes, kuwi wae wis luar biasa. Kadang awake dhewe iki goleki kebahagiaan adoh banget, padahal mungkin kebahagiaan kuwi ana ning ngarep mata, ana ning sepiring makanan, ana ning secangkir kopi, ana ning jajanan sing sederhana, ana ning perjalanan sing ora mewah, ana ning ngobrol karo wong sing gawe nyaman, ana ning sore sing tenang, ana ning wektu nalika awakmu iso lungguh tanpa kudu ngejar apa-apa. Tapi awake dhewe kuwi kerep ora sadar, mergo sibuk, aku kurang iki, aku kurang iku, padahal yen mandek sedelok ternyata sing wis duweni akeh. Dadi mulai saiki ora usah kakean mikir sing durung tentu terjadi. Yen masalah durung teko ora usah disambut nganggo rasa takut. Yen masa depan durung kelakon, yo aja ndisiki panik. Kerjakno sing iso kok kerjake dino iki. Golek duit dino iki, nata urip dino iki, syukuri rezeki dino iki, nikmati pangananmu dino iki, tersenyumlah dino iki. Amarga urip iki ora perlombaan, cepet-cepetan tekan tujuan. Perjalanan tekan kono kuwi sing kudu dirasake. Nek masalah mlebu swarga, kabeh wong ki pingine yo dadi wong apik, pengen uripe bener, pengen duwe ati sing apik, pengen ibadah luwih apik, pengen dadi manusia sing migunani.
Nanging ojo nganti urusan kuwi malah gawe awakmu urip kanthi rasa wedi terus-terusan. Eling, dadi wong apik kuwi ora kudu sengsara saben dina. Awakmu iso kerja keras tapi yo tetep bahagia, iso ibadah lan tetep menikmati urip, iso sederhana lan tetep iso bersyukur. Awakmu yo tetep iso mangan enak tanpa kudu merasa bersalah, iso jajan tanpa kudu mikir waduh kok seneng-seneng terus. Ora ngono, selama sing dilakoni apik, orang nglarani wong, orang ngrugikke wong, lan tetep iso ngerti batas, iso menikmati uripmu. Amarga urip iki sedih lho, urip iki singkat. Saiki sehat, sesok durung tentu. Saiki iso mlaku, mangan jajan, guyu, yo nikmati. Ora usah nunggu kabeh sempurna, ora usah nunggu dadi sugih, ora usah nunggu umur tua, ora usah nunggu nanti kalau sudah punya ini, sudah punya itu. Nanti kuwi ora ono sing jamin. Kata nanti, kata besok, gak ono jaminan. Sing jelas anane yo mung dino iki. Dadi wis paling bener iki golek duit, kerja sing tenanan, nabung sak mampumu, bantu wong sak isamu, jaga hubungan karo wong sing apik, jaga awakmu, jaga pikiranmu, lan yen ono rezeki, mangan sing enak, jajan, ngopi, ora usah eman-eman, ora usah pelit karo awake dhewe. Soale kuwi jenenge menikmati urip. Menikmati urip ora perlu merasa bersalah, mung amarga kowe pengen bahagia. Awake dhewe kudu sadar, bahagia kuwi dudu hadiah sing kudu ditunggu. Bahagia kuwi bagian saka perjalanan urip. Lan nek ono masalah, tuntaske alon-alon. Nek durung iso dituntaske saiki, istirahat dhisik. Nek ono sing ora iso dikontrol, ikhlaske. Nek ono masa lalu sing ora iso diulang, dedekke pelajaran. Nek masa depan durung jelas, percaya wae bakal ono dalane. Ora kabeh kudu langsung duwe jawaban. Lan ora kabeh masalah kudu langsung rampung. Kadang urip kuwi mung butuh dijalani. Dadi kanggo kowe sing saiki lagi kesel, sing lagi mumet mikir masa depan, sing lagi sibuk bandingke uripmu karo wong liya, coba mandeka sedelok, ambekan, delengen sak kelilinge. Ternyata kowe wis tekan adoh. Ternyata selama iki kowe wis berjuang. Mungkin uripmu memang durung sempurna, mungkin duitmu yo durung akeh, mungkin impianmu yo durung tercapai, nanging kowe isih ono ning kene. Awakmu isih duwe kesempatan kanggo gawe uripmu sing luwih apik nggo masa depane, lan kuwi wis cukup kanggo dina iki. Mula golek duit tapi ojo nganti kelangan urip. Kerja keras entuk tapi ojo nganti kelangan kesehatan lan ketenangan. Nabung kuwi yo penting tapi ojo nganti ora tau menikmati hasil kerja kerasmu. Ngejar masa depan oke, tapi ojo nganti lali urip ning dino iki. Lan sing paling penting, ojo nganti urusan sing durung tentu terjadi gawe kowe ora iso menikmati sing wis ono saiki. Wis to, pokoke urip kuwi ora usah sepaneng nemen-nemen. Sing penting orang nglarani, orang ngrugikake, orang gawe susahe wong liya, tetep iso dadi wong apik, tetep eling, tetep duwe rasa syukur, tetep usaha, lan sisane dinikmati. Mangan, jajan, ngopi, mlaku-mlaku, guyu, golek duit maneh, terus ngono wae nganti wayah urip iki rampung. Iso wae sing dibutuhke awake dhewe kuwi dudu urip sing luwih mewah, nanging ati sing luwih tenang nalika menjalani urip. Dadi mulai saiki ora usah mumet mikir kabeh, golek rezeki sing halal, nikmati apa sing ono, syukuri apa sing teko. Wae sing ora iso dikontrol lan dalani urip iki kanthi luwih ringan. Uripmu aja mung diisi mikir, nanging kudu diisi rasa syukur lan rasa tenang.